kang mangkono Sumantri. Lamun jeneng sira bisa ngundurake ratu sewu negara teges padha karo bisa nyirep dahuru kang ngliputi marang Praja Magoda. Nggih pangestu paduka muning tansah kula ya. Muga lanang jurit mulane aja gawe kuciwaning anakku Citrawati Sumantri. Sumanggahan Guru Sundar Lindhu bumi kunjing Kumalut kuntur kantung umat kang calakri lu memang menyuku ngambang mengalat sampo samya medal lilir kantet wileting gondo saywanggung manguntang niti benjang sangat sinicil latinya ngedali ustuta Surawilogo kaya buta singa wregil ana wong bagus lumaku ngliling marang wewayangane nyaketi pakuwaning para raja Narpati ing padha pepe ana madyaning alun-alun. He mara ngaku kowe sapa? Bali takon sira iku Narendra saka endi sapa kang dadi jejulungmu? Ya iki Nalendring kepitu Prabu Pancandriya. Prabu Pancandriya ya. Narendra Jeng Biraji Prabu Jeng Birupaksa aranku. Prabu Jeng Birupaksa ya. Prabu Puspadenta. Kowe sapa? Bambang Sumantri kang dadi kekasihku. Bambang Sumantri. Iya. Duwe karep apa dene kowe nyaketi marang pakuwaning para raja Narpati? Ngerten ana wektu dina iki Bambang Sumantri dinuta dening Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabawu. Kinenam boyong sekar kedaton ing Praja Magoda ya Dewi Citrawati. Mongko Dewi Citrawati geduga ndak boyong nanging ana pitukane. Apa kang dadi pitukane? Waton Bambang Sumantri bisa nyingkirake marang sira Kadang Narpati saka papan kene bakal kasembadan kang dadi gayuanku. Boyong Dewi Citrawati kakiat risangkap tirangu rinanggul kinembet-kembet dusar maning bawono. Wah dudu karepe dhewe layak to layak Prabu Citra Darma ora enggak paring pawang sulang tinemune malah duwe jago
Kene ngundurake marang aku sak kadang-kadangku para raja Narpati. Apa ora iman kebagusanmu Sumantri? Ndak sawang kowe isih nom. Yen to kowe mati nom apa ora iman? Apa ora mesake karo wong tuamu sekloron? Wis dadi anteping Bambang Sumantri. Lan monto sira sawadya balamu ora gelem sumingkir saka kene aja takon dosa. Kalakon tak babati barisan. Wah, dudu karepe dhewe ngemping loro nggih capati, remet dadi laleng epek-epek baret. Soy ana pawongan nitik sandangane sajae wong duwe pangkat Triwigati iya baritaken Kumbara Nangga ndi sing jeneng Sumantri ora sah boleh sing ora ana Ayana. Wah, bengkah dadamu cobanen. Hop. Hoi. Oh. Hop. Hai. Jar. Hop. Ah. Yo. Hop. Ah. Hoi. Ah.
Kalinggapati bali takon Miyatingrat Sudibyanung sastra winer prajurit lawas terang lawas ho hop jar manteleng ho hop hei Petian wow hei yo wah ya wow yo Kalinggaprana wis yan Kalinggaprana bali takon Saca Permana ayo bengkah dadamu cobanen hop baik yan nyawang raimu yo waduh men le delok Surya Ketu ya kumandang garba ing kene marah kok cangkem anggep ya apa ta iya bandar karo Surya Ketu yo ngene kok wis kamu kae perang lawas wah dah wah wah boleh kepintu gulungan benderamu bongkono